Nubruk Cemara. Ini spesial yang minta lagu dari Cibubur sana, jadi bisa menyaksikan sambil live streaming bersama Cerah Foto Cijantung. Nah, tinggal klik aja Mbak, diaturkan saja. Nanti minta tolong supaya lihat dari channelnya Cerah Foto Cijantung, nanti bisa langsung lihat live streamingnya. Bisa langsung lihat, Bu. Monggo. Monggo. Cetatan sajroning ati. Lo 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 lo,
maunya fit. Fit. Enggak, aku maunya le mineral. Berarti laki kalau le mineral. Soalnya ada manis-manisnya, Mas. Mosok toh? Iya. Berarti cowoknya cakep kalau gitu. Karena kalau di Jawa itu kalau dipanggil itu pasti cowok. Oh iya. Iya, kalau perempuan nduk kok. Oh, dok mineral. Berarti perempuan. Nggih, monggo. Nggih, lajeng. Catatan Sajroning ati Regina ini karena Purwodadi. Lah nembe damel kopi ki ambak lho, Mbak. Damel kopi? Lah kene iki lho. Kula damelke Pak De. Niki lho Mbak teng wingking niki lho malah damel kopi ambak lagi lho. Jan. Yo yo. Oi. Oi. Oh ya.
kok. Argentina metu. Lah iya. Aja semua Ya, ya. Yuk, yuk, yuk. Oh, ya. ora suwe aku bali bisa sumandhe ana ing sisihmu Mbak. kekarane wong akrami Ya. dudu bandha dudu rupa Ya, ora apa-apa, mboten. Amung ati pawi Kanginan Mas, kanginan. Tak kira suaraku apik ngono, Mbak. Heeh, apik. Apik toh? Heeh. Nek apa meneh nek rasa dirungokke saya apik. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Monggo, Mbak. Sing angel. Ya ora apa-apa lho. Yen angel ka lah Mbak Yu jaluke ngono lho. Langkung. tan kena numbas arta Kayak gonge ya gede menak ya. Nggih, Mas. Nggih. golek sing kaya apa wong nyatane kelakon seprene angger gendro pepindane malah bangun tresno
malah kompak to tiba sing nang kono. Nggih Jenengan tibake. Lah nggih lho. nyenggai kompak lho malah. Lah nggih. Kali Pak Deni napa nggih kompak le nggih. Jan. Jenengan mesti nyutenge brutu mesti. Lah sing ketok luwe apik kuwi ya. Nggih. Lah iya. Nek disoteng brutu. Anu lho Mbak Ayu. Pripun? Piyayi sepuh, mboten kok piyayi sepuh nggih. Nek piyayi niku ingkang sampun kala rumiyin niku nek midhanget ngeten iki mesti rasane iki jan. Teng-tengan ya, Mas. Teng-tengan ki kaya apa? Ki nek barange cilik kenceng iso teng-teng. Nek barange gedhe tong-tong. Lah kentongan digantung lah iya kok ya. Nggih. Pripun Pak De? Pripun Pak De? Oh, nek krungu ngeten iki Bali asale teng nggih kados mirengaken RRI jaman semanten nggih Pak De nggih. Kalau karo ngenteni metune angka. Nek ngger tombok ngono mesti karo ngenteni iki. Lah yo karo radione nasional kae merke yo. Kayak radio Kur 2 ban kae. Nggih, monggo. Ayo to Mas. Rena wangi dadi didukung video syuting dari Cerah Foto dan tidak lupa didukung sound system dari Jaya Mandiri Sound System. mandeke kompak, ora bablas. Rena wangi
Ayu. Sampun katur Nggih. Gratis lho niki Pak De lagune. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi dingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani pati penting ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting ojo sumelang yang ben rondo dijamin komplit timbul laras monggo ayo